sedang gageko ngono ya. Diskate ilang kae. Keluarga Ageng kang saking Sragen pundi malih niki, Bu? Pundi malih keluarga Ageng saking Sragen? Oh, pada di belakang loh Mas malah. Wonten wingking. Ayo Mas Yono, joget Mas Yono. Ayo Mas Yono, kita joget yuk. Ada Mas Gus, Mas Yono, Mas Gus, monggo Mas Gus. Syukur bisa. Hei, hei.
Lho, mboten joget pripun? Nggih, mriku Sragen niku nembe panen apa? Ampun Oh, mantun iki. Mas, nggih. Alhamdulillah. Pinten hektar, Bu? Amin 3 ya hektar Allah. setengah, ayo. Gek dadi pirang. Aja sampai kenal LC. Tek sawahmu. Apa kek kono ki ora enek LC lho, Dik. Ger senengan demenan. Oh ya Allah. Ora guyon ki, Bude. Syukur. Sapa iki? Syukur bisa nyawa gunung bisa Sampun katur setunggal lagunipun pamundutan saking spesial kagem Pak Amin saking Malang, Jawa Timur. Kota Apel. Pak Amin. Nipun Pak Amin. Sor. Nek Malang niku ten sor, ngoten mboten, Pak? Sor. Malang saya tak takokne aja. Kae kok ngamburi ke sar-sor wae. Tanya dulu Pak Amin, kalau di Malang itu usum sor mboten? Enek sor mboten, Pak? Amin. Wonten. Enten to? Berarti Pak Amin ya paham, Mas. Paham, engko sik Oh, delok kosek tenang wae. Kasirnya belakangan. Biasanya langsung mak pioh. Ayo Mas. Mugianto berkahing witi andi komong tansah limpah panyuwunku sedya kula tansah lam-lami. Tasih sesarengan kalian campur sari New Arda
semune kurang reno. Kondo yati pasang seni rika Kedua kita Iya. lihat apakah HE juga Pak Amin. HE ya Pak Amin. Nah, itu pemundutan lagunya sing nganggo HE itu bahaya ya Pak ya. Ini juga permintaan dari Pak Sri Widodo. Lagune satu lali janjine, yang dua gubuk asmoro asmara, dari Ji. tim AGS. Loh, kok tim AGS? Apa jenengan tim AGS, Pak? Loh, Oh, iki malah sing son, duwe Pak. Mas. Niki sing duwe son to niki. Ya Allah. Wis awake dhewe sambatan nek iki. Nah, Eh. wis genah sambatan. Iya. Nggo wae aja kesel-kesel. Ngono. Walah, nggih ngapunten nggih Pak nggih. Wong liya lagi sepindah iki lho ditimbali. Ci, makane diapik-apikno lho kemana lewat. Mas Inung ki ya ora ngomong-ngomong to. Tak kira kuwi nek kagungane kono kae. Lah iya. Wah, ngerti yang ngono. Tukang son kok gur 50. Yo, tekan ngendi ki mau? Mogianto. Mogianto berkahing witi. sore peng telu lo ya wisan HE ya. Pergi ke melambai. Awi mau. Pak Amin, piye? Woi, kok malah jegok iki piye to? Pripun iki Pak Amin? Lah kok gur meneng wae lembok yo joget ngoten Pak Pak. Amin itu malah syuting sak putaran piro Mas nek ning kene pasarane. Kene iki. Ambil video syuting sama foto itu beda lagi regane. Selawe lah. Yo diskon Kok iki. kemurahan aku biasanya ning kono ya 35 ngono. Wis. Sak cepretan kuwi. Apa 75 wae wis.
Monggo dinyang-nyang. Yo cawetan. Ndi ki mau ya. Oh iya iya iya. Cawetan. Catetan sakjroning ati. Kesekian kali Pak Amin. Tenang Mas. Iku engko wis belakangan nenek Pak Amin pokoknya. Aku pindah saka kene iki. Soalnya Pak Amin itu lagi benar-benar shoot dulu gitu loh. Iki ketoke mengamati. Heeh, nggih. Pak Amin lenggahe wonten mriki napa wonten Malang, Pak? Enten mriki. Oh, Malang loh Mas. Enten Malang. Enten Malang. Dugi mriki kapan, Pak? Kalau wingi, Kalau wingi. Wah, jan. Niki ki berarti nggih alhamdulillah kang saking kampung halaman sami tindak mriki nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Berkahi adicara kalenggahan dinten punika alhamdulillah sedayanipun diparingi kelancaran rezeki sedayanipun, kesehatan, Amin. umur panjang. Yo. Janjane koene nganti sembah nuwun, terima kasih, lagunya sudah dihadirkan. Ya. Pak Lurah, Pak D, Pak ayo. Lurah. Semoga hari ini sehat selalu, berkah selalu.
Matur sembah Pak Supri, yuk dilanjut lagi yuk. Rasa